Wong ngopi ora klambeni lah. Wah, lha neng kene sumu ndak umum lho, Nduk. Tenang, makane klambine Pak wis tak cepot kuwi. Pak Noh. Beh, piye to ke rambut dawul-dawul koyo ngono kok ya metu to. Jungkas-jungkasan sik ngono lho. Oke, Gal. Lamarai anak babonane. Sampean iki lho, Pak. Wis saya tuwek. Kok pangga seneng pitik-pitikan to? Jane ora kesel. Pitik-pitikan piye to, Nduk? Ning kene rene pitik blas iki. Sampean iki lho pitike. Kok pangga radung to? Kok ngono to, Pak? Iso dipadiane pitik gak suka aku. Lah.